monggo. Tandake 5 ini gawe satusan ya 500 to. Ya duwe kuwi. Gede-gedepun klatur panjenengan ibuke utawi Mama Leo ya wonten Rebula. Kintunan saking Mama Ninda saking Lebak Mobdo Lamongan nggih. Sepisan malih diaturaken ibuke Leo utawi Mama Leo ing wonten Rebula. Kintunan saking Mama Ninda Lebak Mobdo Lamongan. Sebanun Mama Ninda. Kedelokong Mama Leo Rebula saking Mama Ninda eling pora Mama Leo di Rebula muga-muga eling. Ditandur ning sawah Rebula dipangan wedhus tak suwokot sing ngawon wedhus wedhuse wong Rebula kae mbok kira kembang apa kembang jambu aku senang kembang jambu saja engkok aton mesem guyu pancen tresno marang sliramu ditandur ning Takala Rebula elak gendok kok irah kembang apa kembang
bersatu supaya urip ing maju. Manjene dadi sawang gunung desa kalebu lokasi kesengsem atiku yen nyawang waduk gondang pancen katon asri nan saya dina minggu sing pasir padha numpak prau senenge atiku maremen ora krasa jebule wis wayah sore Diwul dek iya mas weton Rabulo Rabulo jarene nusul tiwas tak enteni mawa gak dirubung laler iki diwul dek iya mas wetone modho yen ora disusul mas ya dek ayo ning ati kena tobat kudu tak tangisi wol mas ya dek wetone kuala lumpur adoki nek ora kumpul dek kepiye selirane tambah ajur mumur temen ajur dek wol ya dek heeh wetone tawayang nek wis kumpul ndang kaki di sayang